Sambutan. Nggih. Kripik gedang kripik telo Mbah Waluya, sithik jang padha rata. Iya. Engko nek lakone ora kecandak nek ketungkul le gojek malah ora prayoga kedadiane. Iya. Engke sinambung wonten ing wekdal gara-gara. Mengke rak jenengan tesih kangge tekan sesuk-esuk to, Mbah? Nggih, ngantos benjang-enjang. Nggih. Dinggo ngantos salajengipun nggih. Oh. Kok salajengipun? Nggih, saderengipun Mbak Cange. Nggih. Saderengipun mandhap saestu yanipun Pak Parmen Dalasan garwa matur sembah nuwun nyuwun pangapunten wonten kelepatan kula. Kok kula nderek ndedonga mugi-mugi sansaya kuncara, sansaya kancar-kancar, sansaya dipun suyuti kaliyan sedaya warga. Amin. Allahumma amin. Matur sembah nuwun PDW kula nyuwun pangapunten, pokoke jaya-jaya wijayanti tinepi noro bodho rinangkul suka basuki. Amin. Allahumma amin. Monggo. Nggih ya. Teruske lakon ya Mak ya. Heeh. Ndak nek kokean le gojek malah ora prayoga kedadiane, Nduk. Iya. Iya, tadirake. Kirim Fatihah sik nggo punden dalang aja lali. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para punden dalang sak Nuswantara. Al-Fatihah. Yo tadirake ya Mak yo. Heeh. Tan samarapa maring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning parara tarlen saking liyap-layaping ngaluyuk pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati ong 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 tan kawusa ingkang manjing wonten ing gome sanggan sangarum kena gandum ucap sang nata Prabu Gendra Salapati nalindring purung gedha kencana ingkang dawangan wonten ing alun-alun negari Marta ya ing parepatan padukaning Karang Kadempel nalika semanten sigra ngawis sangganing Purwadobala saking negari Pulung Gedha Kencana. Candra Sangya Purwadobala abdi prajurit pating bleber pating colot. Nalika semanten watak wantune wong jahat paseban denawe dening nalendrane mripate pendirangan pating pecican kaya maling golek dalan. Nuwun sinuwun. Tunggu. Sekra kang bala tumingal parangat sampo sangya ngadale karna wileting kota tanywangkung mangoncang niti benjang sangaji mijil ladinya ngadali wuwus ong ong ong. Walah parat desmalane ngrat sukertaning bawana iblis lanat keparat. Perjurit wadyabala saka negara ing Pulau Kedah Kencana. Kula wonten dawuh sinuwun. Kula nyadhong dawuh timbalan paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Gendra Swalawati. Semanten ugi ingkang abdi kula nyadhong dawuh sinuwun. Semanten ugi ingkang abdi pun tumenggung Sumbang Surajiksa kula nyadhong dawuh. Patih Sanya Wibawa kula wonten paring dawuh sinuwun. Arep sandanganmu Nalindra ning kowe patih. Iya. Mergo patih kuwi dadi wakiling Nalindra. Iya. Dadi wis lumrah yen to ana patih ya wakiling Nalindra, wakiling pemimpin. Sandangane padha karo pengarepe. Iya. Kepareng dawuh paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Gendra Swalapati kados pundi? Patih Sanya Wibawa wonten dawuh. Kewirangan aku parat. Ning atas aku ming sowan ana ngersaning Semar Badranaya kamangka Semar ku mung derajate ngaceplik. Semar ki mung wong gedhi bal 27, wong sekeng, wong mlarat, wong ora gablek kan apa-apa. Lah kok teko dadi anggonku sowan apik-apik njaluk Semar malah Semar semaya ora saguh tak boyong ning negaraku. Waduh. Menawi katen dinten sak mangke wonten Karang Kadempel wonten dareda. Mestine ngono. Sebab iki mau dudu kok Semar dhewe sing paring dawuh nalikane aku arep ngruda paripeksa karo sing jeneng Semar Badranaya. Nanging sing maju Nalindra raine abang mangar-mangar te. Lho. Nalindra pasuryanipun abrit sinten? Prabu Baladewa. Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa ingkang dadi pepalange Prabu Gendra Swalapati nggonku bakal mboyong lawan Semar Badranaya. Malah iki mau aku arep ngruda paripeksa karo Kyai Semar Badranaya malah ditadahi nganggo sikute Prabu Baladewa. Nyikut janggote Prabu Gendra Swalapati nganti aku kontal tiba saka Pendopo Agung Padukan Karang Kadempel. Wonten dawuh. Kebyakno barisaning Purwadyabala sekilaris papan. Aja nganti ingkang cicir kerik lampit berungkat timpul kaca gelar Singabara. Karang Kadempel biyuk ana batang sayuta. Karang Kadempel gawenen bumi angus, Karang Kadempel gawenen karang abang ben ora muthuk panggonane Semar. Mrengaten badhe wonten lampah ingkang ageng sinuwun, mrengaten badhe wonten lampah ingkang ageng, mrengaten badhe wonten lampah ingkang ageng. Yo. Marata tiake wektu dina iki. Ya iki dina tak jaluk kowe kabeh budhalote. Gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lir genjang sangalis risang mawe kandrung. Saparan kadul wuker moyak mayek saking tias balewara. Aja ngasi kabeh para wadyabala mengko ora iso ngalahke sing jeneng Semar Badranaya. Luwih-luwih aku ngerti kondange Semar, aku sok kulino nonton YouTube. Semar kuwi duwe wadyabala sing ora kejaba mung anak-anake sing jeneng Gareng Petruk lan Bagong. Ning ngaten kula namung sendika nderek dawuh paduka lajeng benjang menapa mangkatipun ingkang abdi. Ora ngetang sambung apa col intang. Tumuli budhala dina iki Patih Sanya Wibawa nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Metuwa laladan gondang wae Patih. Yat mangening kalanyan aklarangan loncar. Katon ler kekonang surem sorote tani madang. Oh, iramane rada maju sithik. Dal. Apa iki? Ngaglah Sang Prabu Gendra Swalapati nalendra ing pulung Gedhah Kencana. Nalika semanten dupi mulat budalira Sang Hyang Purwadyabala saking negari Pulung Gedhah Kencana. Nalika semanten dereng aningali kados pundi kridanira wadyabala saking negari Pulung Gedhah Kencana. Wekasan gumawangane ngawang-awang nenggih Sang Prabu Gendra Swalapati mider ngideri jagat. Aningali kridanira campuh perang Sang Hyang Purwadyabala saking padukan Karang Kadempel campuh kalian Purwadyabala saking negaring Pulung Gedhah Kencana. Nalika semanten mesat kebat kaya kilat kesit pindha tatit Sang Nata Prabu Gendra Swalapati nempuh mega mbelah langit. Nalika semanten nganti kaya bledhek candrane. Mangkahang krusumbaran mawa lendho bumi goncing Winata lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Prananggana magawe kelarira wang wang waladala setan ora tatanan parat lagi wae aku mlebu ning wewengkon pedukuhan Karang Kadempel. Lah kok dadi ana satriya bungkik kakik kungting tangting ngaglah ning ngarepanku. Sapa kowe bangsat? Kowe takon karo aku. Yo, aku takon karo dedapuranmu. Sadurunge aku wangsulan sapa kang dadi aranku, luwih dhisik kowe ngaku. Sapa jenengmu lan ngendi dangkamu? Walah setan ora tatanan pancen. Kowe durung tepung karo aku wis wani njunjung dongko. Njunjung aran parat. Yo. Kowe tak takoni urung wangsulan malah genti takon karo aku. Yo, Blaka Suta takon karo aku, aku kaseting Sang Prabu Gendra Swalapati. Wadyabala Pulung Gedhah Kencana aku tumenggung Sumbang Surajikja. Tumenggung Sumbang Surajikja dasar kepara nyata. Sapa kowe? Takon karo aku, aku Raden Hari Setyaki. Senopati ning Ndorowati. Satring garba ruci. Oh oh oh, kowe sing jeneng Setyaki parat. Dasar keburu nyata. Yo. Aku wis krungu kondangmu, kowe kondang nek ngantemi wong mesti musuhmu sirahe pecah. Ning aku ora bakal wedi. Aku ora bakal wedi mergo sengara kowe iso menang mungsuh Tumenggung Sumbang Surajigja. Ayo sing dadi nyatane wae. Anane kowe sak wadyabala padha pacak baris. Dampyak-dampyak padha arep ngopo? Setyaki ana barat. Blaka Suta ndi Semar? Ndi Semar kon tekan kena patenane. Mergo ora manut karo dawuh Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Kendra Suwalapati tinimbangane Semar mengko mung dadi klilip luwih becik tak patenane. Kon gawanen rene. Sumbang Surajigja ana barat. Ora sandadak kowe arep mungsuh Semar, kowe mungsuh Setyaki durung karuan kowe iso menang. Piye? Piye kowe? Muni piye? Ora sandadak kowe mungsuh Semar. Kowe ngadepi Setyaki durung karuane kowe iso menang mungsuh aku. Babu, babu arep. Lena pangendhawet tebiak tadamane kene marganing matimu. Singa lena prapting lalis Sumbang Surajigja. Awas kowe. Wut. Oh iya, wut. Oh. Hut. As. Loh. Oh, menteleng tanpa pedheh maaf. Jar kowe awas. Oh, woi, woi, lho lho lho. Parah. Oh. Oh, biar ki jaluk ampuh parah. Ah. Oh. Ayah, wah, mati aku. Ayah, ayah, wawas kowe, wah, oh ayah, mati. Sabar to, anggep opo? Nganggep kowe aku ora iso ngalahke kowe. Kowe dhewe kewirangan. Yo, awas kowe. Awas. Loh. Woi. Wah. Ah. Ha. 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 Ah. Bah. Awas kowe parah. As. Karpe. Put. Oh iya. Mati aku. Oh. Ah. Ah. Oh, as. Woi. Tuh. Aduh. Awas kowe, candak kowe. Oh, walo edan. Aduh. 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 Wah. Aduh. Kowe tak candak mah genti nyandak aku parat. Rene. As kowe. Hut. Woi. Awas. Kowe kok ya. Oh, oh. Wah, waduh. Wah. Oh. As kowe parat. Cocok tumbak jebol dadamu. Oh. Pas. Hut. Oh, ayah. Hut. Oi. Cumigat. Oh, awas kowe. Iya. Wah. Lho. Hut. Iya. Hut. Wah. Oh, nyekel godhok barang. Yo. Pas. Oh, oh, ah, iya. Iya. Oi. Wah. Nyemelangi kowe. Awas. Oh, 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 ayo, ah. Wah, ku ayah, oh, wah, oh, weh, aduh. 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 Loh. Ora kena. Ayo. Put. Kena aduh. Wah. Aduh. Wah, yo. Oh, ayah. Put. Oh, candak kowe. Ora iso apa-apa we parah. Oh, wah. Oh, iya. Wah. Wah, iya. Ora tatanan. Walah kok dadi wadyabala saka Pulau Gedhah Kencana. Morat marit ora karuan kaya ngene kanane. Ora ana sing iso monggo apa ya. Wong-wong karang kadempel. Sawangen iki patih Sonya Wibawa ingkang ngeduka ngalahke lan iso mboyong. Minggir. Oh, piye kae? Satria sisih. Sapa kowe parat? Takon karo aku, aku omahku ming kidul kuwi. Lho. Omahku ming kidul kuwi piye? Kidul kuwi segara. Aku satriyaning angkatan laut. Raden Antasena. Wah, lah edan kowe Antasena, dasar kepara nyata. Ayo ndi Semar? Semar ora mbok ulungi aku kelakon ning kene marganing patimu. Wah! Waduh. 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 Oh, ae padas kok iki angel berat rene. Lho. Wala panos maning jajalanat. Wadya bala kula kok dadi sepi mamring. Ora ana wong wing. Ingkang keduka isih padha mapan ning Karang Kadempel. Walah. Pancen Semar Sarapati parep. Nganti kowe gawe patine pepatih negara ing Pulung Kedah Kencana. Patih Sonya Wibawa mati dipendhem urip-uripan. Walah, bangsat ora tatanan. Semar. Semar kowe wis wani gawe dukaning Ratu Pulung Kedah Kencana. Kowe uga kudu wani tanggung jawab Semar. Sawangen aku ngliga pusaka. Aran Kyai Candra Wirayang. Satya satra Karang Kadempel. Diadane kening pusakaku Kyai Candra Wirayang ora nglumpruk tanpa daya. Aja diundang Prabu Gendra Salapati marang. Modar kowe Pandhawa Parat. Oh. Lho, piye to ki? Oh. Ridu mawar mangawur-awur warahan tengaraning ngajurit guru gangsa tetek adya putula pur panjriting turangga estira kata ingkang oh walah lah kok dadi kaya ngene kedadiane. Wadyabala saka Karang Kadempel siji-siji ora enek sing do urip. Paman Setyaki, mak cilik Setyaki kae mau dhisik dhewe kenek pusaka. Wah, apa kae mau? Wujuding pusaka mung kaya bebek kok. Digdayane ngejo, dik ndak umum nah. Weh lah. Kakang Gatotkaca ora inget, Kakang Antareja ora eling. Ketiban pusakane ratu kae mau lah. Lah kok dadi kaya ngene kedadiane. Ya. Arep tekane sepira kadigdayanmu Prabu Gendra Swalapati. Aku matur ana ngersane wakku Ndorowati. Janji kowe ora keweden karo wujude senjata cakra aja diundang Antasena. Mintonaken triwikramanira kang kumitir ong ong ong. Antasena mlayu-mlayu eneng apa? Wah, bambung mlayu-mlayu eneng apa? Iki nek aku ora langsung matur ana kersane Pak De Kresna ora bakal rampung kahanane sartane iki mengko malah mung dadi ora prayoga tumraping para Pandhawa. Lho. Kepiye Antasena? Apa kowe wis kelakon ngundur kewadyabalaning Prabu Gendra Swalapati? Wis. Aku sak rombongan, aku karo Mancili Setyaki, Kakang Gatotkaca putra Kakang Antarja wis kelakon ngundurke wadyabalane Prabu Gendra Swalapati. Duh tak pendhemi urip-uripan. Lagi ngadeg tak pendhem. Lagi turu tak pendhem. Lagi arep ngadeg ora sida ngadeg tak bleseke meneh. Tak tutuk gundule. Lah iya cah sekti. Ah iya, mampu padha aku. Ning aku arep matur iki ketiwasan Pak De. Ketiwasan piye? Prabu Gendra Swalapati pancen wis kentekan wadyabala. Iya. Ora ana siji-siji wadyabala sing iso ngalahke wadyabala saka Karang Kadempel. Ning sing ketiwasan, sing bahaya, sing ndrawasi kuwi ora kok wadyabalane Prabu Gendra Swalapati. Ning malah Prabu Gendra Swalapati dhewe ingkang keduga iki mau kaya-kaya ngamuk punggung. Ambabi wuta. Kuwi tembung apa? Ambabi wuta. Babi kuwi cetha, wuta kuwi picak. Mbok tembung jaman saiki ora usah dibasake kaya ngono kuwi malah ora prayoga. Kadigdayane Prabu Gendra Swalapati saya marajalela. Malah iki mau Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja karo Mancili Setyaki dong lumpruk tanpa daya. Merga saka dayane ya kadigdayane wujude pusakane Prabu Gendra Swalapati kang aran Kiai apa ya mau? Kiai wujude pusakane kaya bebek kae lho, Dik. Ning ampuhe kagila-gila. Nganti nalika semono Kakang Gatotkaca tak gugah, Kakang Antarja tak gugah. Tak olesi banyu sungut ya ora tangi-tangi. Tak utik-utik ya ora tangi-tangi. Malah padha ora enek sing eling iki wadyabala saka Karang Kadempel, Dik. Kaget risang kapirang urinangkul kinempit kempit. Dosang retnaning bawono. Oh. Kowe lah. Lah kok dadi digdaya kaya mangkono Antasena. Lah iya. Ning kosike. Kaya-kaya kok aku ora percaya karo aturmu. Lho. Aku ki omong apa eneke lho, aku ki gal nek dipaidu. Sampeyan ki wong tuwa gaweane ming maidu wae. Lho kok sik Antasena kuwi ora kondang seneng ngapusi, Antasena kuwi ora populer. Populer. Ora iso nggunakake tembung jaman saiki ora usah dienggo. Kowe iki rak kondang lesok nambah-nambahi perkara to. Ayo nek ora percaya sampean coba dhewe. Nek sampean ora percaya mang nyoba dhewe ya kono. Tatakono wujude pusakane Prabu Gendra Solopati. Werkudara, ana dawuh apa didang kakangku? Tak kira kok pancen kudu ditaliti. Coba tontonen kaya ngopo kadigdayane pusakane Prabu Gendra Solopati. Yo. Delok, Dik. Delok, aku ora percaya nek karo kowe. Ayo ora ngandel sampean. Modar kabeh parah. Modar kabeh wadyabala Karang Kadempel. Ora ana sing iso keduka kuat nadahe pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ayo. Aja mung bayi-bayi sing maju. Aja mung beyes-beyes sing ngadepi pusakaku. Walah. Werkudara maju tampanono kadigdayanku para. Modar kowe. Oh, woi. Oh. Modar kowe. Oi. Diaga kaya ngapa nek mungsuh pusakaku. Iki arep ming cilik ning ampuh. Ayo, tokno pusakamu Werkudara. Modar nglumpruk tanpa daya kowe parat yo. Tak wadahi karung karumbo kowe tak gawa ning negaraku parat. Yo, ndi liyane? Boy. Jebul tinemune ampuhe kagila-gila pusakane Sang Prabu Gendra Swalapati. Nganti Werkudara mbuh nang ngendi pernahe ora tak mangerteni. Lah kae tak sawang kok malah Yayi Janaka panengah Pandhawa melu maju ning pabaratan. Arjuna. Arjuna. Arjuna mandhek aja ngeyel Dimas, aja ngeyel Dimas. Lho parat. Walah setan ora tatanan. Lagi enget nenek wong Darawati ning Karang Kadempel. Oh lah Kresna, Kresna. Kowe iki wiwit mbiyen nganti saiki kok isane mung gawe kisruh kowe, Kowe wiwit mbiyen jaman kowe isih enom, kowe isih jenengmu Narayana, nganti saiki kowe gedhe, gerang bungkang. Kowe ngewangi Pandhawa kowe mung gawe kisruh parat. Janaka arep tak wadahi karo ngarumpu aku malah tok saut. Yo, ora kena ngadine, kakangne sing tak cekel parat. Wah! Entek pengarepanmu Puntadewa. Adimu Werkudara wis kapikut dening aku. Ayo, saiki mengkare kowe. Kowe gelem masrahke Semar apa ora? Gelem masrahke Semar apa ora? Nyuwun pangapunten sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun Puntadewa kula tadah wadana. Lan kula malah ngaturaken panuwun wondene paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Gendra Swalapati ingkang keduga saged damel srana margining kasuwargan adi kula ing tunggul pawenang. Ayo rasa kakean cangkem. Kowe ratu klemak-klemek. Aku reti kowe iki kondange ratu sing getih putih. Ayo. Semar mbok wenehke apa ora? Semar mbok paringake ana ngersane Sang Prabu Gendra Swalapati apa ora? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula mboten ikhlas menawi kula masrahaken Kakang Semar dumateng Paduka. Malah sakmangke menawi negari Paduka ingkang Taman Pagebluk kedah dipun tumbali mawi bekakaing menungsa kula sagah ingkang dados tumbal. Kula sagah menawi sakmangke kula badhe dipun pejahi wonten negaring Pulung Gedhah Kencana sampun ngantos Kakang Semar sinuwun. Jalaran kewajibanipun Kakang Semar wonten ing Madyapada menika taksih kathah. Kakang Semar menika taksih nggadahi tanggel jawab inggih menika momong kawontenan wonten ing nuswa Jawi menika. Pramila menawi paduka kersa inggih kula kemawon ingkang paduka boyong wonten negari paduka ing Pulung Gedhah Kencana. Sampun ngantos milara lan mulasara lan sampun ngantos ngrodha paripeksa dumateng Kyai Semar Badranaya. Kakang Semar mboten lepat nanging Puntadewa ingkang lepat. Kenging menapa Kakang Semar ingkang gadhahi lelabuhan tumrap para Pandhawa teka Darma Kusuma meneng kemawon. Teka kula kendel kewala. Dusta temen menawi dipun priksani tiyang kathah sinengga Puntadewa nalindra ingkang mboten mengeti dumateng lelabuhanipun Kakang Semar Badranaya. Tinimbang kula gesang wirang luwung kula pejah wonten asta paduka Sang Sinuwun Prabu Gendra Swalapati, tak turuti panjalukmu parat. Wah, edian. Yo, Pandhawa wis entek. Arepa Janaka isih ning ben. Isih duyak karo wujuding pusakaku Kyai Candra Wiraya. Tekan ngendi parane? Watone durung nembus atmosfer le Janaka lunga. Pusakaku ora bakal mandeg le nguyak. Yo, apa dikira aku ratu goblok, apa dikira aku ratu bodho? Aku wis kelakon mikut Pandhawa pamonge sisan sing jeneng Semar kae. Tak wadane karo karumbuk, tak pasrahke ana dewane Angkara Murka waras. Anane ketoyong-toyong kedarang-darang ndaraku para Pandhawa. Semar ki wong sing kepiye? Aku ki dipasrahi amanah tanggung jawab kon momong Pandhawa. Lah mbasa Pandhawa den duwe gegayuhan aku kok mung meneng wae. Ngasih kae Ndara Werkudara karo Sinuwun Puntadewa kapikut karo sing jeneng Prabu Gendra Suwalapati. Aku nek meneng wae wirang Semar. Elek jenengku minangka pamonge Pandhawa. Tak nyipta wujude Semar. Ben Semar ingkang palsu pindha warna iki ben digawa karo Prabu Gendra Suwalapati. Aku tak ngatas ana ngersane dewa. Tak nutuh, aku tak nggugat ning kayangan Ngundar-andir Bawana. Lah kok Pandhawa ki ora ndek luput apa-apa, lah kok malah dadi kaya ngene kanane. Sigra ndumuk kunjungi Sang Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten akarya pratandha bilih Sang Nayanta karsa anggadhahi damel. Eling-eling nadyan drajating Panakawan. Nanging sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nalika semanten sigra nyipta wujuding Sang Ki Lurah Semar Badrana Pindawarni. Sigra nglepasaken wujuding suweng lombok abang den asta dening Sang Ki Lurah Semar Badranaya. Wujuding suweng den sabetaken ing bantal ana wujuding Sang Ki Lurah Semar Badranaya. Den prayetna semurires semurires eka balik eka balik ong titiyane gandayane trisunya purnama sasi. Kowe ming wujude lombok abang we garing. Tak suwunke ana ngarsaning Gusti Kang Murbeng dumadi. Lah kok dadi wujud Semar? Nggih. Ha iya, nggih. Kowe mapano ning kene ya. Aku tak munggah ana ngersane dewa. Engko nek ana ratu sing jeneng Prabu Gendra Suwalapati arep mboyong kowe, kowe manuta. Nggih. Oh, namung sendika ndherek panjengandika Ki Lurah Semar Badranaya. Apik apik. Ya wis ngono wae. Mesake ndara-ndaraku para Pandhawa. Nek ora entuk kinayoman saka dewane, ora bakal rampung lan ora bakal kelakon gegayuhane para Pandhawa. Semar. Nggih, Semar. Lumprok kowe Semar. Oh. Kang Kati Sutama Gusti sasangka kasongan surya Prabanya sumungsung keswa. Oh. Dupa bendaramu wis do tak pikut, dupa bendaramu wis do kalah mungsuh Prabu Gendra Suwalapati. Terus kowe banjur nglumpruk Semar. Kowe kuwi digdaya dikaya ngapa? Ning nek kowe iki duwe rasa mesake karo bendaramu, ngerti endi aramu do tak pikut kaya ngono aku, mesti kowe ora duwe daya. Ayo saiki manuta. Manuta kowe tak boyong ning negaraku dadi tumbal wadaling praja. Namung sendika ndherek. Menapa ingkang dipun kersakaken dening Ratu Gusti kula sinuwun Prabu Gendra Suwalapati? Kula mboten badhe awel, kula mboten badhe wegah. Ah, tartentu kula namung sendika ndherek kula ajeng dipendhem urip-uripan nggih mboten napa-napa. Yo. Nek ngono kowe soroh karo patimu. Kowe wis jeleh nyawang gelaring jagat desming rembulan, kowe wis wegah urip Semar. Ya nek ngono sawangen, sawangen kadigdayanku. Kula pitados menawi paduka mriku digdaya pun kula ajeng dinapake kula nderek tak pikut ning negaraku kowe Semar. Woi. Sesumbar mawa lindhu bumi gonjeng kumaluduk kumaluduk guntur ketuk. Oh Koko Prabu, kenging menapa kula badhe andhepanipun kula badhe ngadepi dumateng Nalindra kula nggedah kencana teka paduka nyaut ingkang rayi. Wonten menapa lan dosa menapa ingkang sampun kula lampahi? Arjuna kula wonten timbalan. Siadirak ya ngerti dhewe. Selagene Kakang Werkudara ing tunggul pawenang wae kapikut dening Prabu Gendra Suwalapati apa meneh Siadi? Inggih. Siadi ya wis weruh dhewe kadigdayane pusakane Prabu Gendra Suwalapati ampuhe kagila-gila. Nganti kadangku Setyaki karo para lancur-lancur Pandhawa keceprene durung ana ingkang ngenget. Durung ana ingkang bisa uwal saka adigdayaning pusaka Kyai Candra Wirayang. Lajeng kersa paduka kados pundi? Arjuna wonten timbalan. Ana ing Karang Kadempel isih lenggah kaya Prabu Baladewa. Ingkang rikala semana sajak ngangah-angah arep ngundurke karo Ratu Pulung Gedhah Kencana ning mbasa ngerti kadigdayane Kyai Candra Wirayang, Koko Prabu ndelik. Oh, lah piyai napa kaya ngoten. Mung gedhe suarane tok. Ae ndelik karo Bagong karo Gareng karo Petuk. Inggih. Weruh to kae, sikile kae ning mburi genthong kae. Inggih, Koko Prabu. Sak mriko to sampean iki. Wah, aku isih ning kene kan mau. Ora ngesuk-esuk. Bagong jedan kowe, Bagong jedan. Mboten, sampean sak mriko, kula mengke ketok. Ana ndelik kok grenang-greneng. Kersa paduka kados pundi? Koko Prabu ben lenggah ning Karangan Dempel. Inggih. Panakawan kae dikanthi. Lajeng badhe tindak dhateng pundi Koko Prabu? Menyang ngendi parane Prabu Gendra Sulapati ditutke Yai. Dititi priksa kira-kira mengko kadangmu Yai Prabu Darma Kusuma apa dene Dimas Werkudara arep digawa menyang ngendi lan arep dikapake. Mengko ditonton kahanane Arjuna pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kembang sepa matu sarining tawang. Susu angin ngendi nggone nyanggaling kangkung peksi miber. Golek ana tapaking kuntul layang. Inggih. Menengkaten kula namung sendika ndherek dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Digege mangsane digelak wancine Panakawan aja nganti lali. Kudu dikanthi Yayi. Inggih Koko Prabu, monggo kula dherekaken Koko Prabu. Gage selakonangan, sabar selakonangan.